Tindakeng lakune sunututi salah sewijining bocah wadon kitak sawang sing kadoan lamat-lamat anaing suarane kaya bocah wadon lagi kedanan wong lan toba tuli lagi temen ning tengeng alas pulo mas sun enak jalan-jalan ketekan karo pemuda gading sama gagah kulari sing pamindaring kene iki. Toba rasa penasaran dirine sun kepengen pisan kenal kelawan bocah wadon kian mandan apa senengi mandan apa bungai kok diseruduk gayo apa bani elah tadi ana wedhusik toba ngayo sampe ngundang kula iya ulane iki ngarep marek kowe Mas isi nang sapa ya isi wong lain lanang ya, wong ayu. Iya, sawong no ayu ni jawa. Ayu lebay di kena cung. Iku mata neko si kiep kiep kaya damar kanginan. Iya. Bener, coba deleng singiringan. Tuh, bakal singiringan wa, kaya bintang film kang manjing tipi tipi wa. Siapa iya sih? Siapa sih mas? Andini. Bagus mas. Cang singburi, singburi, singburi kena. Bakal di sawong singburi ma. Ayu nih kaya bintang film India. Siapa itu? Iya. Kajol mak. Aduh, tuh kadang penasaran cang gak boleh main jelas si ngarep kah si ngarep. Coba sekarang sampai ngarep. Tuh, bakal si ngarep orang kebuang-buang kaya lenggaran. Sirang ke kambur sampai ngarep. Kaya benaknya sini ngarep ya kita berasa di sini temen. Oh ngayu. Ibesin mang. Terus terang ari mau cuman hanya sekadar pengen guyon kanggo menghibur hatine si kakang kang lagi sepi. Oh dari sani sepengen guyon. Pengen guyon. Nyuwun senggol. Mas. Priben wa. Nyuwun senggol. Diberitahukan kepada saudari Sakri rasta lagi ngirit kriyo. Oh saya jangan. Kenapa ngedan? Isi sini kita banyak lagi durung rusume. Orang kata unggoler kita sih pada menang melanggarangan. Iya, itu lagi ngirit, gak ngirit leses kah? Ya wis. Ribe mas. Wong ayu. Lama. Dirine si kakang sing awit pertama kenal kelawan saliramu.
ketemu marang kanggo bos iwak iki. Matur suwun bos iwak. Matur kesuwun. Langgane ingan. Ya iya. Lamun iwak iwak apa jengku? Iwak pandang. Lamun dirai, lamun ibarat iwak iwak apa kan? Sinang siapa? Mas tembak kenal ya lu kan dia meninggal terus nak kalau kurang lah sayang kalau berkul apa? Mulai semono dirne si kakang rasa kakan heran wong wadon akeh pirang pirang ora kaya saliramu. Ah, deh mas ah. Kakang temenan, lo kawati. Ulah mas. Diterima cintane si kakang merang saliramu. Ulan terima cintanya sampai diterima lesen. Temenan temenan toba sobat pasti masih mesti nggak ada dangdang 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 ani ampun ya terus kita lakunya mas ya sajanya lo kawan kakak ngomong terus terang saliramu orang anak dinakang becet waktu lan saat ceki kakang kakangan pisan madu janji marang saliramu kawan iya sayang Peace.
Ayo ada teh wong buru-buru. Gila-gila sih. Toba. Mok mok kalem busung sih kabeh. Aduh lega sedih kan ya. Bakana sawer ana ora ling apa-apa. Ya ini guys Mas. Arene iki lagi di sawer dingin. Ya jembatan ke timbok mak pae ya punya kayak kene. Lo kawati. Ulama. Selai diri ning pis madu janji kelawan saliramu. Terus terang dirine ingsun kepengen pisan ketemu kelawan Kanjeng Ramamu. Oh dari semen pengen ketemu karo Kanjeng Ramaniku ya. Bener. Anangin kula dine kula penasaran. Penasaran. Ari sampeyan yang siapa niki? Wiraloda. Oh Wiraloda. Bener. Ari Mas Wiraloda ku saking ngendisi Mas. Saking Indramayu. Indramayu. Bener. Tumekane kula Mas. Bener. Are kujen apa Mas? Aja kaya konon Mas. Lokawati tujuannya kakang Wiralodra layalaya tumeka anak ing sejeroning alas Pulau Mas dirining sun diutus kelawan dirine Pangeran Dharma kon babat ing alas Pulau Mas. Oh dari sanar babat Pulau Mas. Iya Kamas mungkin sampeyan penasaran karo dirine kula Mas. Rasa penasaran saking ngendi kula Lokawati saking kene ne Pak. Saking kene ne. Saking alas Pulau Mas. Bener Mas. Tobat Lokawati. Bakal kaya kok direning sing ora bakal kesuwen ana ing tempat panggonan kian. Direning sun kepengen pisan matur kelawan Kanjeng Ramamu njaluk restu kelawan Kanjeng Ramamu pengen kawin kelawan Kakang Wiralodra. Mas. Iya. Mau yang sampean ngawuri Kanjeng Ramamu kula sampean aja kaget Mas. Kaget napa? Kangas. Apa? Yen pengen ngawuri Kanjeng Ramani dirinya kula. Iya. Sini arana Wiragora. Siapa? Wis sampean kaget kita kula ngomong kaya kono Mas. Rasa kaget anak ing sependurat kaya pucuk terlongakan marang hadapan dirning Sun Lokawati. Pripun sih Mas? Saliramu salah sawijining manusia duweni Kanjeng Rama salah sawijining Wiragora. Berarti saliramu dudu manusia salah sawijining jin setan kaya sira. Mas. Iya. Lokawati manusia Mas. Ora percaya. Kula dicita manusia Mas. Lokawati? Mas. Wiralodra ora gampang kekut nang salah sawijining wanaja semacam sira. Kurang ajar. Ngocok sira. Ayem bakal wingir tinggal tanggapi oleh makin terlekas mani gara kampi ngece tisan sirah Mas apa? Nangapa sampean tega ngomong kaya kuno mbak duduk bayi ningsun tega kelawan saliramu anak yang saliramu bohong cintanya diri ningsun Wiralodra saliramu selesau jenis jam setan gampang merkayangan ningsun selesau jenis manusia orang mungkin bakal tepungkan itu. Ari nyewot sing temenan. Mas temenanan wah. Mas tega sampean karo Lokawati. Aton sing nyek aton goro. Mun kena pengen pisan karo sampean. Ditelengen wah. Jang apa yang beluru. Kurang ajar. Ngece marang Dirne Wiralodra sira ya. Belum beli sira nyingkir sing tempat kuwi. Ora bakal nyingkir sebab iki panggonane Lokawati. Bakal selera ora gelem nyingkir. Niscaya sira. Kula jaluk pikawi sampeyan. Ora suci rasane ati Lokawati. Kon kawin kelawan saliramu. Wiralodra ora gampang kegoda salam sira. Bangsa saliramu ya no saliramu selesai wujud yang mencari Lokawati
Lokawati. Selamat tinggal Lokawati. Tinggal karim barang dinding sunia. Bos Manuk, ayah Kenzi, Bos Manuk.